Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng para rawuh kakung mbah putri ingkang kinurmatan Cak Nun dan Yai Kanjeng. Nggih kula saged sowan mriki dipun kanthi Cak Nun. Nggih menika nami kula Plompong saking Klaten Bersinar. Kula dadi artis, dadi penyanyi, nanging pengamen. Pengamen jalanan nggih kula niki sampai Klaten. Terus terang. Lamun ana wong sing dedeg inggil dasar bagus rambut gondrong nyoto awake dhewe dilem dhewe cak. Kacamata mesti renge Honda. Lho nek ra ngandel cak, jaket ku ya Honda. Lho. Sepatu ora ukur. Cokor semene ukurane 77. Nyangking kota alate musik. Gawe ning ngamen, Cak. Dasar akeh tanggapan gerok-gerok lowong. Lagune ra cak banyolan. Bak paune si grandong datan kari iku den mase blamba ya muga-muga sing dadi grandong-grandonge Indonesia do insap munggah haji iso ngaji saka bocah cilik nganti wong tuwa padha ngerti nuswantara jarene ana grandonge pancen nampu yen tarung angel matine nek gak percaya padha takono tipi sewu siji mungsuh mati ilmu nekala segeti graji wesi si grandong ora wedi munggah mudun jurang gunung dilumpati neng saiki grandonge wis nyampur sari drame kok grandong menari karo pasang aksi Plompong menyanyi lagu campur sari si grandong katone medeni si grandong jenggereng merbawani nyatane duwe ati santri malah saiki grandong wis ajar ngaji ingsap kok mas si Plompong akeh sing mung suwi biyen ning saiki akeh sing nyayangi si Plompong hobine menyanyi jingkrak-jingkrak sepatune mencelat siji golek ganti